suwe ora kepethuk, Dik Lucy ngadeg. Wah, selamat pagi Mbak Lucy. Yes, selamat pagi. Iya, berpacu dalam melodi. Ya. Apa? Manut, apa sing? Lagunya apa, Mas? Sing musik, manut. Oh, sing musik. Aja ayang-ayang ngobong. Kobong. Nek ayang-ayangi dadak duet. Nggih, engko bom terakhir. Belum ada pemundutan, Mas? Belum. Sing musik apa? Manut. Apa ya? Sing kira-kira karenaning penggalih apa? Lamunan yo kena, pujaning sih. Apa sama Mas Tio? Mau apa? Puja Ningsih. Oh iya, ayo Mas Tio. Oh iya, dari tadi nggak nyanyi loh Mas Tio. Wah no. Dek Tio dengok Mas Tio ya. Ya nyabet kayak Lah. Selamat pagi Mbak. Selamat pagi Dede. Aduh, sekarang udah besar ya. Sudah Mbak, suaranya gede Mbak. Oh gede. Melu lomba apa-apa ya kamu ya? Iya, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Minta restu ya Mbak ya. Oh iya, beda sama mbaknya ya. Iya. Pujaning sih. Pujaningsih. Iya. Ruangkane paku netro terus dulu latihan datang Tumekeng kalbu babar pacar pindo sloko binabar Sepisan andalan kang asto Koyo-koyo wis atuk suara Apa iya iki tresno kang nyata lemah agawe kunjono kopo lunging gadung hangayun hayun samustikaning astara Sun kayung yan mrengandika yen jawata kaliyan ana tak bundur krama Mugya kasebat yan lelampahan kang jati tak jangka srana asmara kang yakti manembah mrengsang hyang widi mugya peparing margi waluya jati dodo aduh sang mustikaning asmara
napa lunging kadung hangayun hayun sang mustikane asmara son kayuyun ning hatiku Yo kasempatan lelampahan kang jati tak jangka srana asmara kang yekti manembah mring sang yang widi mugia peparing margi kang waluya jati dodo aduh sang mustikaning asmara sepisan andawat kang asmara ya kaya wis antuk suaraku apa iya iki tresno kang Lembah agawe kunjono popo lunging gadung hangayun hayun sang mustikaning asmara sun kayuyun mring hatiku sang mustikaning asmara sun kayuyun mring hatiku yen jawata ngelilanono bagan tak pundhut krambi damulyane pindha prameswari balung janur dadya usada kang sayakti balung janur dadya usada kang sayakti Yo pisan kas go bom, go penutup ayang-ayang ya Mas Heru, Mbak Dinko. Ayang-ayang. Monggo Mas Her. Mbak Dinko. Halo, selamat pagi. Selamat pagi Mas Mas Petro. Heru. Selamat pagi Mbak Dinko. Ini saya mau mengucapkan buat Eyang ya, Iya. buat Mbak Uti, Nggih. semoga sehat selalu, Amin. diparingi panjang yuswa, nggih Mbak Uti. Amin. Penggemar berat kita loh Mas, Nggih. kau kenal, lu ki Mas Heru ki Sinta, lu sing elek dhewe ceri, ngono ya. Ayo langsung. Oke. Oke.
ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Arep tumeka ngendi katresnan iki ento aku sliramu diakoni. Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisan mringkang kuwasa. Mas kowe sing tak sayang railo aku kudu kelangan. Dimas musti kaneng ati dongaku siji tresno iki abadi. Aduh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggo kula abot tresno datang kenyat saking coba wangi papateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawisi. Arep tumeka ngendi katresnan iki ento aku sliramu diakoni. Dimas musti kaneng ati tresnaku siji tresno iki abadi. Aduh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggo kula abot tresno datang kenyat saking coba tane wangi papateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawisi. Iyo, iyo. Ada badanku. Mas kowe sing tak sayang railo aku kudu kelangan. Dimas musti kaneng ati dongaku siji
chat Arya, bro ayo nutukin lakon. Yo sak keperangan yuk, orang ketang telung kelir petang kelir. Yo.